kaya genes genes ujung jari balung rondoning kalopo genes genes wong manis jinar jerning widang tamang kembang patembanganing paham Ya aja ngono rasa. Tengoro ning ajore. Gong maguru gongso tetekadya butula wara pandreting turangga ngesti rakata ing dodo lelayu tepe Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk dumateng sawara bunda, para pinisepuh, sesepuh satu hamastuti dumateng bebuyane kautaman, kunjuk dumateng para priyagung pangemban pangpati negari ingkang minangka dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang tuwicaksana ing budi. Langkung kula aturaken kunjuk penyanipun Bapak ingkang hampeku gati. Nurjih panjenenganipun Bapak Warsita sekalian panjenenganipun Ibu Suyanti sak keluarga ing ratri puniki satu kinabekten. Datan boten kasuben kula aturaken kunjuk sedaya tokoh masyarakat wonten naladan dusun Selorejo mriki Desa Kalen. Ing ratri puniki sedaya perangkat kunjuk panjenenganipun Bapak kami sepuh, Bapak Bayan, Bapak RT, Bapak RW sedaya perangkatipun ing ratri puniki satu kelompok teni. Datan boten kasupen kula aturaken kunjuk panjenenganipun Bapak Pengayoman, khususpun Bapak Lurah wonten naladan Desa Kalen sedaya perangkat sak lebetipun Desa Kalen ing ratri puniki satu kinabekten. Datan boten kasupen kula aturaken kunjuk panjenenganipun Bapak Keamanan, Bapak Kaptipasipun, Bapak Babinsanipun ing ratri puniki satu kala bekteni ugi. Datan ugi boten kasupen kula aturaken kunjuk panjenenganipun para alim, para ulama, kiai santri ing rinten dalu tansah sumandhing wonten kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblat mring panembah satu kala mulyaken. Boten kasupen malih kula aturaken kunjuk sagung para tamu kakung Sumawana Putri wardatanipun ingkang pantes sinudarsana. Ambet rikalanggan ratri puniki kawula kumawantun sumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan awit saking sanipun panjenenganipun Bapak Warsita sak keluarga kinen hangaturaken lumados ing babaring sampur ing ratri puniki ngantos sak paripurnanipun. Ning sakderengipun lan beksan kawitan sumangga ing ratri puniki sami handharaken muja saha musyukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugia panjenengan sami saged rawa kempal nyawiji wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Warsita kanthi manggih rahayu boten wonten pambeng rubeda punapa-punapa. Ing ratri puniki panjenenganipun Bapak Warsita kinen netepi darmaning asepuh ing Islamaken ingkang putra pun Bagus Rio Febri Anza. Pramila sampun kasembatan nggenya katatakaken mugia enggala saras kersanipun enggala mlebet wonten ing bangkon payiwatan berkasa pangestu. Para pepunden, para pinisepuh mbok bilih pinjing sampun dewasa. Kunjuk panjenenganipun Mas Bagus Rio dadosa putra migunani tumraping bangsa negari saged bangun turut marang kekudangane tiyang sepuhipun. Pramila ing ratri puniki panjenenganipun Bapak Warsita ngenyo hangislamar kang putra kanthi rumo sing bombong manah tansah hambabar anggelar wujudipun hiburan lan beksan. Kang pangarsani panjenenganipun Ibu Larasati Trihangga, nuwun panjenenganipun Mbak Yu Endang Sekalian panjenenganipun Mbak Yusri Rahayu kasusul panjenenganipun Mbak Yuriska. Pramila ing ratri puniki ingkang piniji hangaturaken babaring sampur hamangke namung kula pribadi. Puniki panjenenganipun Raka Masyono alias Mas Kopo mekaten Pak nggih pidalem kula ndoplang. Mbok bilih mangke nggih nyoh hangaturaken babaring sampur suh kunjuk sagung werpunden. Para pinisepuh wonten tumpangso awit kawula makarya piyambakan amreh rancak lan saenipun mangke kula nyuwun sabiyantu priyantun mriki nggih nyoh hangaturaken babaring sampur kersanipun tertib lancar boten wonten tumpangso pekaten. Nggih pekaten ing ratri puniki ugi kasangkuyung kalian audio sound system SDR Audio. Datan boten kasupen dipun abadiaken kalian video syuting Girson. Girson saking Kecamatan Jati Ndoplang. Nggih pekaten saking kula pribadi. Mbok bilih anggen kala matur kawula cekap semanten, mbok bilih anggen kawula matur wonten ngajeng kala wau wonten duna dungkap anggen kula matur saking kula pribadi nyuwun lupusih pangapunten ingkang langkung kathah. Kanthi panutup ngatur wa taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sembah nuwun saking kanca-kanca krawitan. Krawitan apa Mas Jo? Ngripta Laras. Angger gak tau dijak suwe ya ngene iki lalinan. Nggih nuwun sewu niki makarya kalian seni krawitan Ngripta Laras mijil saking Dusun Creme Desa Sambungwangan Kecamatan Randu Bratung kang pun suh panjenenganipun Mas Warjo Degleng menika priyantun ingkang manggon wingking. Nggih niki nuwun sewu saderengipun atur lipur lan beksan dereng saged kawitan awit punapa menika saking kanca-kanca seniman keluarga agung Ngripta Laras badhe ngaturaken wujudipun beksan srimpen, beksan gambyong atur lipur sagung para tamu, para punden, para pinisepuh wonten laladan dusun Selorejo mriki wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Warsito. Sumangga katur lumantar keluarga agung Ngripta Laras menika tansah hangayun ingkang putra. Ngripta Laras.